ana yoga ya yoga buta ana sinden ya sinden buta nanging wis dadi putri buta ana dalang buta nanging wis insap warna-warna busane Sang Prabu Bawanaraka Sura Indra kanthi kaya panjraing Gusmita mati tenan kowe Jambu Mangli. Wah. Hey. Alugon lagu ning lekas lukita linuding kidung kadung kadareng hamumur hing cara-carane wong idu ora bakal tak dilat maneh Begawan Wisrawa. Lugune gedhe pangemanku tumrap jeneng sira Raden Jambu Mangli. Ora susah ngeman karo aku. Kabeh wis dadi prasetyaku. Kabeh wis dadi patembayaku. Dina sak mengko katresnanku bakal tak totohi pati. Lho, usik. Kok katresnanmu bakal ndok totohi pati? Tegese piye Jambu Mangli? Ngene Begawan Wisrawa. Bares kures bloko suto blakotang terus terang lugune anggonku ngenekake wujuding giri swayembara iki merga gedene rasa tresnaku kelawan Nini Sukeksi. Jujur wae asline ponakanku arep tak pek bojo dhewe. Wo la iki perkarane. Suwe-suwe kok ngawur kowe Jambu Mangli. Ngawur piye? Aku lanang kono wedok. Ya to iya. Niatku iki durung ana sing ngerti kejaba mung kowe Wisrawa. Merga dela maneh kowe bakal mati dadi pakan gagak batangmu. Ayo. Ketoken kabeh aji jaya kawijayanmu. Aku ingkang bakal nguntapake nyawamu ing neraka jahanam.
jiwa manding pandhita akarya wangsit pindha kumbang acap ing tawang susung angin rendi nggone Anjarah kang puspitorum kasiliring samirana mrik sekar gadung ngas gandanyo
aweh rarasaning driya Yayi Prabu Sumali sing gedhe pangapuramu kepeksa ripalungguhan iki kadangmu enom jambu mangli ndak sirnakake mboten dados menapa Kakang Panembahan lakar sedaya kala wau ingkang dipun pikajengaken dening Yayi Jambu Mangli pramila sampun satrepipun menawi lelampahanipun kedah kados mekaten Kakang Panembahan iya sakrampunge wis Arawa wis kelakon hanyirnakake Jambu Mangli banjur bebono apa maneh sing kudu ndak wujudi inggih ingkang angka kalih nuwun inggih pamutahipun anak kula pun Nini Sukeksi anggenipun adreng lan kenceng kepingin mangertosi wedharanipun kawruh Sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Diyu Sukeksi wa Panembahan wis Arawa maragake kantinen manjing ana ing sanggar pamelengan karben bisa wening anggone bakal ambabar ilmu suci iki mengko Sukeksi sumangga wa Panembahan anyarengi lintang ingkang aliyan daya-daya kula kepengin ninggal anyecep wedharanipun kawruh Sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Diyu saking jengandika wa Panembahan Gajah duh Mas Mirah Indrajit pantunungipun Rek memes ngembang bagung ong nyengkir gading renggojo aja jarweng ranu duh wong ayu Singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucut wa Panembahan sakmenika wa Panembahan sampun kula papanaken wonten ing sanggar pamujan sumangga kula aturi ambabar aji Sastra Jendra wa Panembahan Nini Dewi Sukeksi sayektine tumanjane aji Sastra Jendra mono kudu pratitis ora kena waton karep lan kepingin awit apa
ilmu iki ilmu kang suci lan werit yen nganti kalah cipta sisip sembire luput katuranggane dudu dalan pangorwatan ingkang teka nanging malah bisa ambabar wisa ingkang anggegirisi ingkang tundhone bakal ngrusak marang jagat. Mula kang mangkono nini timbangan ingkang kongsi adil saringen ingkang kanthi lembut aja nganti iki mengko malah sira nini getun keduwung ing tembe mburine krana apa umurmu kang maksih muda iki durung karuan yen kuat nampa boboting kawruh kasunyatan lamun datan linambaran sucining panembah lan meneping pancandriya panemban gandeng kula sampun mangertos bilih sastra jendra menika kedah katantukaken kanthi pratitis mila kula sampun samapta kanthi sesuci diri lan ngipataken hawa nafsu supados boten kegubel dening pepenginan. Nini Sukesi iya mara gage tatanen rasamu weningna pikirmu menepno panca indriyamu. Dina iki bakal tak wiwiti amedhar ilmu sastra jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu. Katan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan sakit celak tangan berani Saraswati sayekti hanayani nakaresa Hong ilahing hastu namasidam bisa mursid lamun saliring dumadi kababar dadya daya kersane kang hanitahake ora ana sawiji-wiji ingkang merucut saka kudrate sastra jendra Pangruwating Diyu obor pepadang swasana pepeteng lamun wis nyarirani padang mahanani pakarti rahayu sirna sarining handak angkara murka wedharing sastra jendra Hayuningrat upama samudra kinarya mangsi akasa iki minangka drancang sayekti durung paja-paja yen to bisa rampung panulise satuhu dan kena kinaya ngapa agung luhur sarta jembaring teba sipating sabda suci kang awewarah kasunyatan jatining sangkan paraning dumadi muhung bisa tinampa titah kang wis piniji kang sarta kabiji ing jagat. Purwa Madyawasana sang begawan wis Orawa wis medhar sastra jendra Hayuningrat jroning alam suksma sang Dewi Meleng jatining Yuwana anampi wisiking sang Wikudebya amung sayekti aji sastra jendra dudu basa wantah ingkang dumeling ing karna nanging wisiking Bathara Luhung ingkang kedah tinampi sarana weninging cipta kang sarta lereming panca indriya ing mangke wiwaraning suksma sang Dewi dereng tinarbuka ing mangke wiwarane Dewi Sukeksi dereng tinarbuka dereng menep krana uripe Sukeksi masih kegubel kridaning hawa nafsu mila senadyan aji-aji wis tumanduk parandene datan rumasuk nadyan wis winarah nanging dereng pernah malasumu ing swasana sumundul ing antariksa dayane aji sastra jendra kang sisip temah mahanani goro-goro jagat kalimput ing pedhut ing gegana kapyarsa swara gluduk lir pinusus gelap ngampar samudra kocak ginepur gunung sastra jendra mahanani banjir lahar dupi tanggap tekaning siku denda
Nalika samono Gyogoragapan sang Begawan Wisrawa Graita lamun tanduk salah cipta temahan kandhek genira wewarah Aji Sastra Jendra mandhek sabdane sang Wiku Depya. Mangan jur laguning angin gugur agrane ngarega guru-guru neta kagiri-giri aduh panemben padang teterawangan raos sing manah kula dupi paduka kepareng ambuka dhateng korining kamulyan kula. Mboten langkung kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami panemban. Iya ora liwat tiba sepadha-padha. Ripalungguhan iki gandeng wis gamblang anggonku Amedhar Sastra Jendra. Mara gage ripalungguhan iki tata-tata jeneng sira Nini Sukeksi tak kanthi tak boyong mring Lokapala. Kinarya jatuh kramane anakku ya kuwi Sidanapati. Aduh panemban paduka sesembahan kula donya prapting delahan nyuwun pangapunten menawi kula nedya kajatu krama kaliyan Kang putra Pundanapati kula mboten purun panemban. Lho dasarmu apa Sukeksi? Tekaku mupu sayembara becik sing digelar dening Jambu Mangli apa dene Wedharing Sastra Jendra iki kabeh mau wis tak wujuti. Wis sak trepe lamun ripalungguhan iki jumbuh kelawan perjanjen jeneng sira tak kanthi mapan ana negara Lokapala kinarya jatuh kramane putraku Danapati nyuwun pangapunten kula sampun sumpah Sukeksi sampun sumpah kula sampun patemboyo mboten ningali endhek dhuwuring derajat pangkat sugih miskining bondo donya senadyan saudon saurupan ingkang tegesipun sinten kemawon ingkang kwawiyambabar Sastra Jendra Hayuning Rap badhe kula suwitani panemban. Sukeksi ing ngarep aku rak wis kandha sowanku iki dadi wakile anakku Danapati kula mboten nampa wakilan inggih priyayi ingkang kuwawi Amedhar Sastra Jendra menika ingkang menang njawil sarta ngregem dumateng badan kula mila palenggahan sakmangke kawula pasrah jiwa raga dumateng paduka panemban. Inggih namung paduka panemban Wisrawa ingkang menang. Hangraosaken kanikmataning badan kula Dewi Sukeksi panemban. Aja mlinger kiblatmu kowe Sukeksi. Iba kaya ngapa surake jagat lamun to pakartine Wisrawa nuruti apa sing dadi hawa nafsumu. Aku mengko bakal matur sarta paring katerangan apa marang wong Lokapala mligine anakku Danapati. Yen ngibarate wong ngemut gula krasa legi diuntal sak lodhonge pisan. Ing kene ana tetembungan milik gendong lali bareng ngrasake enak lan kepenak njur lali karo janjine. Kula mboten ngertos babagan menika. Nanging Sukeksi namung ngugemi sumpah sarta jati diri kula. Ewadene menawi paduka mboten kersa ngrabi dhateng kula. Prayogi kula pejah kemawon panemban.
sapada temeling hang uladi puspita medemendah kang wareni puspita medemendah kang wareni midering taman galak ulat kaditatit abarung kang pamulu alus manis mawekung wauta kocap ewoh aya ing pambudi sang resi Wisrawa dupi midhanget aturipun Dewi Sukeksi ingkang ririh ruruh angarih-arih mangkono tanggap ing sasmita sang ayu sigra manembah manguswapada kalajengaken amijiki ampeyane sang resi ing wanci dalu iwang candra kaya nglingling bawana cahyane rembulan kang anyarengi purnama sidi nrabas genteng kaca nembus sanggar pamujan anyoroti badane Dewi Sukeksi satemah mencorong pasuryane Dewi Sukeksi kaya widodari darat lelewane sang ayu eseme sang kusuma kaya bledhek kang nyamber imane Resi Wisrawa liringing netra kincanging alis prasasat ngrubuhake kabrahmanane sang wiku kedadak ana udan riwis-riwis ambabar hawa atis parandene saya ndadi Dewi Sukeksi nggenya mamet prana memanuhara mring sang resi saya kendel tilar ing katrapsilan Dewi Sukeksi giya anyopot busanane setunggal mbaka setunggal satemah ngeglo nglegena sang Dewi Sukeksi tanpa busana keder jantunge Resi Wisrawa brol punang riwe kaya dineres mandeng menteleng eman yen kedhep mulat indhahe sang ayu kabuncang kapandhitane mamprung kasutapane satemah ilang sipating pendhita lan putri satemah ilang sipate guru lawan murid anane amung priya lan wanita ing sepi marganing lali Begawan Wisrawa ambruk marang pepangkone sang Dewi Sukeksi candrane sang resi kaya kumbang ingkang brengeng upaya dununging sari bawane kembang ingkang maksih kudup pramila miling-miling sang kumbang ginyong upaya marang dununging sari dupe wis permana giya kaingsep-ingsep nganti tapis satemah marem antuk jatining pemarem panjrite Dewi Sukeksi ngraksake kenikmatan donya tanpa timbang nganti sundha langit ora umum kowe
mangke brol ingkang riwe mijil hamra wayang kaget getering kalih Begawan Wisrawa dupi enget Dewi Sukeksi calon garwane Kang Putra Prabu Danapati ayah tinotok ing alu pernajane datan ko ngampah keder sarirane Arsa Dawa Bantala aduh mati aku kok ndadak nangis ki ngopo? Enek wong gerang gobloke. Wis angok-angok karas arep mlebu kuburan natik penyakit. Ayo rasa rangkulan madhep Semar. Arep nganggo dasar apa neh kowe? Arep nganggo alasan apa? Kowe salah, kowe luput, kowe iki pendhita gaweanmu maca kitab suci. Gaweanmu maca weda suci, gaweanmu ngeling-ngelingke wong sing do lali. Ning patrapmu malah ora genah kaya klintoh ngono kuwi. Ayo. Wingi kae nek perawan joget kembenan wae mbok elingke saking wedimu karo dosa. Lah bareng saiki Sukesi udoe tek bingung. Aku ngerti kowe wong lanang, aku ya wong lanang. Angger weruh ngono kuwi mesti akeh pengene. Lah keng kabeh kuwi piye carane meper drondos ya kowe ya? Ngene iki malih nek paribasan gula batu wedange jahe calon mantu malah mbok gaglak dhewe. Ayo muni ya kowe. Aku sing salah. Aku unek-unekno Kyai, kowe wis miwiti gawe perkara. Kowe wis gawe gelane anakmu lanang Danapati. Kowe uga gawe gelane bojomu Silokati. Uga kowe salah karo kapanditanmu. Ayo. Durung nek iki engko wiji sing mbok tandur. Wiji sing mbok tandur ana Sukeksi. Iki kedadeane saka nafsu, Semar ora ndisiki kersa. Semar ora ndisiki kersa, nek besok wiji sing mbok tandur kuwi dadi memala piye? Nalika samono saya manjuluk kandhutane Sang Dewi Sukeksi cinurung getering jagat wanci leking jabang bayi ana udan getih srenggala sewu samya ambaung sesarengan manuk gagak miang kolik ingkang samya cecaklak jejogetan miang langse gumbala kiri miang angse gumbala kiri mijil mengengeh kejanggitan diwasaning wanci gantining sasi miwah taun sinebat sang rah
Wana nindakake tapa brata ing Gunung Gokarna 10.000 taun suwene. Pramila uga sinebut Sang Dasamuka. Donya geger walik watu. Prana kamurkane Sang Rahwana ya Sang Dasamuka. Solahe Sang Rahwana kekitrang lamun Cinandra gumricik nyampar banyu gegirisi solahe. Wahyut Dasamuka
pangsas kati angin pangsampal keprapal selo apa lasat satu lumayu mangungsi kagiat kakudo kang Joko Manik sejatine alam ingkang tinuding ing jagat bandaku yudonyaku potet kula wonten dawuh tinimbalan Sinuhun Prabu Rahwana aku wis kelakon tapa bratana Gunung Gokarna 10.000 taun saben 1000 taun mestakaku tukul ngancik mestaka ingkang angka 10 aku kerawan para dewa nganti para dewa maringi sakyaji jaya kawijayan mula aku iki uga sinebut Dasawadana mula ndak kira ning jagat iki ora ana sing bisa munjuli kasektene Dasamuka aja tamung calma manungsa tak kira dewa wae padha gigrek marang kasektenku atas paduka napa badhe mrawasa para dewa paduka napa saged menang sebab apa dewa menika boten saged pejah dewa menika ora iso mati nadyan kenging sakit ning dewa niku boten saged pejah mangga paduka menika masih kesandangan kulit daging nyuwun sewu paduka menika bakse jalma walaka titah sawantah dadi aku iki isih iso mati tasih carane ben aku ora iso mati piye paduka kedah ngudi indah ilmi gayuh wuwu ing kawruh apa ana ilmu sing marake Dasamuka ora iso mati podet wonten jenenge kawruh apa mapane ana ngendi mapanipun wonten ing alas Sunya Pringga. Ing mriku wonten pendhita peparab Begawan Subali ingkang anggadhuh aji panca sunya bumi. Wah, dalah. Alas Sunya Pringga jenenge Subali. Inggih. Dutna sing dadi lakuku. Duduhna sing jenenge Subali. Aja ninggal hambeke sinatriya. Dasamuka kepengin ngregem aji panca sunya bumi arep ben ora iso mati podet
Ratu Kalengko. Kuati kowe. Kaya ngene kok Aji Pancasunya apa? Borok pedang bosok kowe. Munyuk sak kucing lingak-lingut tawane Dasamuka. Kurang ajar potet. Kaya ngene duwe Aji Pancasunya badake kowe. Ayo taneo biangcian kowe. Wah. Wah, latalah. Aku ngrumangsani kalah. Aku ngrumangsani luput. Nyatane aku Sor Prabawa mungsuh tanding Resi Subali. Taunana windanana Dasamuka ora bakal bali ana negaraku Ngalengkati Raja. Yen aku durung nyiswa nyantrik marang Resi Subali, lan Dasamuka ora bakal bali ana negaraku Ngalengkati Raja. Yen durung bisa nyecep kawruhe Resi Subali, Aji Pancasunya. Dasamuka piye? Aji Pancasunya bakal tak paringake, bakal tak gethok tularke. Nanging ilang ana hambekmu kang sumongah sesongaran. Awit saking ilmu guna kasantikan mono, sejatine mung kinarya sarana memayu hayuning bawana. Ya Resi Subali Dasamuka janji yen nganti aku isih duweni watak angkara murka, besok matine Dasamuka ya mung karo bangsaning Kakang Subali, bangsa Wanara. Bagus mandi ra kaya ucape dhewe. Wengakno budayamu kinarya panjinging Pancasunya. Ratu Ngalengkadaraja. Sinamung kandang suling Subali ngidung
lan saraba swara lampu murup lancar kuning agedeg pakulitane branya sembolanya sembadeng raati mangan jangan lengang kang abate kuningan satya benawati raja putri asina
salah satu ya. Kaya kepulan jadali aku terkot kerajinan nae motor becek jarak sendiri aja nangis barang wae dene awe ora kok nangis rumangsaku kok suwe ora jogetne cangik. Lah ya angger jaman saiki kok wis masuk season limbukan angger kayon diangkat kok wis ndeng tung ayo ya yo kadang kala kangen sing lawas. Nadyan wis ana garapan sing anyar ning yo kadang-kadang yo cocok yo kangen sing lawas barang yo. Iya mak. Leren-leren. Lakone rada dawa ya. Pancen yo pamundhutane ketua panitia, para-para panitia kang sarta warga masyarakat iya njaluk lakon sing kira-kira ngentekne swara dalang iya apa Banjaran Dasamuka iki aku meh pirang-pirang tahun wit SMP nganti saiki dadi dalang cekek glegek ya lagi bengi iki ana Banjaran Dasamuka ya mula sagaduking nalar sakadaring lampah ya no iya ngestokake dawuh nek ora disuwuni lakon ngene iki ya ora awake dhewe ya ora sinau iya kaya ngene iki nak malih buka buku gelem sinau iya ngestokke dawuh leren sik ya no leren angka sepisan ora lali ya no anakku limbuk ndak kanthi ya kuwi tak gandeng tanganmu sing tengen bareng-bareng ngunjukake rasa puja lan puji syukur ya marang purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widi Wase ngono kang wis malembarake keberkahan kenikmatan ya marang aku kang sarta kowe sak rombongan ya satemah awake dhewe komplit sak rombongan iso manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki nggih yo adicarane apa piye adicarane apa iki wis agenda rutin tiap taun ngono ya kuwi nyadranan nyadranan bersih dusun kang kagelar dening para warga masyarakat ing dusun Weru kang sarta para warga masyarakat ing dusun Bulakmaja ngono iya kelurahan Werungotok Kadipaten Nganjuk ngono ya mak agenda rutin tiap tahun iya mula awake dhewe ning kene wis ora iso matur sing akeh-akeh mung isane ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak ngono ya mak kunjuk marang sapa wae ingkang angka setunggal nuwun inggih menika kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan iya kunjuk sapa nuwun inggih menika ingkang angka setunggal ingkang paring amedhar sabda pausonten ngono sapa Bapak Lurah iya lagi iya Pak penonton iso gempar ke lho bancine teko iya ayo luar iya kasih jalan iya pahlawan akan liwat iya iya jan oh ya jaran no iya mengucapkan terima kasih yo lah iya kok leh mlengos no biyen tau tak tengi kok ya duwe anak telu renek ndase iya wis ben lungguh sik iya
baleni ambali atur ya ngaturke panuwun Bapak Lurah, Bapak Nyoto, sarjana sosial Kang sarta sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ya ingkang dipun pandegani dening Bapak Priya Hadi Prayitna ngono ya Mak. Kang sarta sumrambahe aku Kang sarta kowe ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan ya kanggo seluruh para warga masyarakat ngono